sama aku gak wani kok piye? Rumah sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Kok nak wong lanang nek dhewe kaya Pak Minto ngene iki Gorontalo. Apa? Gurung diapa-apakne wis telo. Aku nyaur. Semaur. Apa ya enek mboke kok iso desogo? Oh, ini sare biar ternyata. Loro. Telu. Papat. 5. 6. Neng dhuwur rada suwe. Nah. Kurang piro, Ndo? Kurang 1, Mbok. 7 langkah. Sarep. Urip yo nak ya. Siji. Loro. Telu. 4. 5. 6. 7. Piye? Apa? Nyapa? Gebres. Mambu jajan pasar. Suami itu cadungane swarga. Swarga dadi nek wong nyenengke wong liyane kuwi termasuk mlebu swarga, cadangane swarga. Sing ngomong sapa? Dadi wong wedok kuwi lek ora gelem nyenengke wong lanang kuwi tegese pasangane kuwi karo malaikat dilaknat kok ing wayah bengi sing lanang njuk ora dilayani kuwi karo malaikat dilaknat. Nah, lah nuwun sewu Pak Minto. Niku lek suami istri. Ya. Lah sing ten guyangan. Sik to kok iso. Iki ranahnya ki ranah kulawarga. Keluarga lho iki. Nggih, keluarga. Jarine wong wedok nyenengne wong lanang swarga. Lah ke? Sing ngono kae? Njajeli. Lho, maksudnya kok iso mbok tokno ngono to, Ple? Lho tapi kan ya wong wedok nyenengke wong lanang to, Mas. Nyeneng. Oh iya. Kuwi tapi beda, urusane beda. Bedane piye? Nek sing ning ndi mau guyangan, kuwi nyenengke wong. Tapi kan mau pamrih ngono lho. Jaluk bayar. Ora ikhlas tulus dengan ketulusan dadi kuwi ana pamrihe. Dadi lek golek dhuwit kuwi. Lek nulung wong jaluk pamrih, nyenengke wong nganggo pamrih, kuwi neraka. Pak Minto. Nuwun sewu. Ora ikhlas sebabe. Jenengan dalang ngeten iki nyenengke tiyang kathah, Pak. Ya nyenengke wong akeh. Iya nok menghibur kok. Berarti jenengan nuwun sewu, nuwun pamrih. Nuwun pamrih. Berarti bengi iki umpama wayangan ra bayaran ikhlas ora men. Lah aku ora dibayar apa ora masalahne ya rombongan semene iki kan ya perlu dihitungke. Ya perlu dihitung lho Pak Ple. Soale iki nggawa rombongan akeh perlu bensin nggo mulih, nggo ngisi bensin mobile montore. Berarti Pak Minto neraka. Lho. Lah kok neraka? Neraka kuwi piye? Lah jare pamrih, nampa pamrih ora ikhlas. Kudune ikhlas, Pak. Sik. Neng kene jenenge pagelaran kuwi kan ana sing nanggap karo sing ditanggap. Waton kabeh wis ijab kabul, sing tegese kabeh ngesahke kuwi wis diarani kuwi ora pamrih. Mergo si ijab kabul sah saling mengesahkan. Berarti sampean nyuwun berarti? Ora nyuwun. Berarti padha karo guyangan sampean, Pak? Dibayar. Dadi aku mbok anggap padha karo lonte ngono. Kula ora omong lho Pak Minto, Kula ora omong lho. Urusane beda iki. Mbok sampean teklon kula. Alah. Sik saiki balekno balekno. Umpama saiki Pak Minto aku barang ini kan kok yo mesti arep-arep teko panitia. Lah saiki umpama awakmu ngene iki niatmu apa? Nyenengke wong akeh. Menghibur masyarakat berarti gawe senenge liyan. Umpama engko mulih balik ora dibayari, ora diwene dhuwit, gak apa-apa. Sapa sing ngomong ora apa-apa? Kula ora apa-apa. Tanggapanmu umpama kowe 6.000 kurang 150 lekmu mbledik Pak kok kurang 150 kae sapa jajal? Kurang 100 saya mbok urus. Kuwi perkarane kan jenengan to, Pak. Lah kok? Lah nyapa sing 150 sampean nggih udu njiki? Berarti sampean pamrih apa ora? Lho umpama iki engko gak diwene dhuwit piye? Yo piye? Jawabanmu kok ora apa-apa? Lho, berarti aku yo pamrih. Berarti lek pamrih piye? Nek pamrih yo dosa. Neraka. Bareng karo dalange nek no. Iki urusane beda. Nyenengke wong nggon keapian, nggon kesaenan. Beda karo sing mbok omongke kuwi mau. Sing penting niate ngibadah, apa-apa nek sarwa diniati ibadah kuwi amal kesaenan sing dicatet karo malaikat mlebune juwarga gitu. Iki padha karo anu iki. Cemple iki lek muni kaya ngono iki awake dhewe iki penjual jasa sah sunah. Mergo apa? Wis diniati pancen penjual jasa. Nggih. Sing penting sing nanggap ikhlas, sing ditanggap yo ikhlas kuwi wis sah. Wis termasuk
termasuk ngibadah. Ngibadah? Heeh, sing penting kuwi apa-apa kari niate. Ngono ya Mas ya. Heeh. Apa-apa awakmu pengen niat apik, ngono wis dicatet amal apik karo malaikat sok bakale mlebu swarga. Dadi mbok niati elek, kuwi wis enek catetane elek. Ning luwih apik meneh lek sampean iki nggone ndagel iki tanpa pamrih, mbok niati ngibadah ning ngendi wae, kowe ora njaluk uang bensin. Ndak njaluk probio kuwi malah luwih jempol meneh. Tapi ngapunten Pak Minto, niki wau kula pun panggih kali Pak D Gito selaku Bapak Kades. Bapak Kades Putukrejo, tapi nggih matur nuwun Pak D Gito, kula sampun panjenengan tambahi tukon bensin. Alhamdulillah. Apa wis diwenehi to? Ngelingne goblok. Kok lali. Rumah saku lek menawa matur nuwun diparingi tambahan bensin. Matur nuwun. Ning luar biasa lho Mas. Bapak Kades bagi Toki luar biasa. Selama panjenengan ngesto sebagai kepala desa tanpa kecicir saben tahun mesti ngenekke wayang. Alhamdulillah. Kepara mau wis paring dawuh, pokoke aku sik dadi kepala desa, Mbah. Wis tahun ngarep iki sik duwe wektu 2 kali nanggap wayang. Lho. Oh, hebat. Tepuk tangan kagem Bapak Sugito. Nah, luar biasa. Tapi kula nggih remen kok Pak Minto. Kula kali Mbak Pak D Sugito niku luar biasa. Piye? Luwih-luwih mapan wonten dusun datar jan istimewa. Istimewane piye, Ple? Omongne karo masyarakate. Dusune datar, dalan buri gak datar belas. Sawah, Ple. Cemple iki ngene iki lho seneng kok gak seneng gak suka. Buri iki sawah nyapa kok iso sawah mangklekmu kuwi. Lah sing ditutup cacah, Mas dalane jemek kuwi. Buri, ya kuwi dalan sawah. Tapi mboten napa-napa. Programnya durung teko kono. Lah nggih, program itu dalam desa itu harus ditata. Ora apa-apa dalan ning jero pinggir sawah kene jemek. Terus jera kena sadap saknyat lurus. Ngomonganmu sok tekan akhirat barang. Lah iya to, ora apa-apa dalane donya jemek. Wayah udan jemek ora masalah. Sing penting dalane mono akhirat. Aku tak teko. Kowe jemek karo garing pilih pindi? Lho. Ayo tak tekoni. Aku kok gak ro, iki berat nek iki. Ayo. Lek pancen kowe dagelan cerdas, jemek karo garing pilih ndi? Penak garing, Pak. Heh? Penak garing. Kok penak garing? Garing awak dhewe mlaku lunyu, iku lurus lah. Garing iki mesti ndek nek banyu. Kowe demen ndek nek banyu. Lah berarti nyune pripun, Pak? Ya sing jemek. Oh, beda kali kula berarti. Heeh. Lek kula maune garing sik terus dijemeki. Ya ponen sawah pengaliran iki lho, pengaliran. Iya, heeh. Banyu iku kudu ditata. Wah, ora ngerti kowe iki. Awakmu po ngerti perairan lho kok ngomongne banyu karo Ketua Panitia Bapak Mudianto. Wis paring dawuh, Mas Cemple nuwun sewu Mas, niki mengke nggih to. Wayangan benjing digelar seminggu wonten ping 4. Alhamdulillah. Setuju? Masyarakat setuju seminggu ping 4? Gak demen. Lah nyapa? Sebabnya nyapa? Urunan. Lambemu kuwi kok yo. Iki pokoke ning kene niate ibadah iso seduluran karo warga masyarakat. Sing penting apa sing dadi niat hajate warga masyarakat Datar Putukrejo nggih diijabah dening Allah taala. Amin. Nanggape wayang sebabe apa? Pakeliran utawa kesenian wayang, pagelaran wayang iso dileboni apa wae. Iki lakone gambarno apik, gambarno elek, enek campur sarine, enek karawitane, enek dagelane, dangdutan ya oke, solawatan ya oke. Berarti sampean ngerti ning gone pewayangan iki roh. Roh apa? Sanjerone pewayangan kesenian wayang sampean ngerti. Loh, ngerti bendina awur karo Pak Dalang kok. Sampean ngerti apa sebabe kok sing nyekel wayang jenenge dalang. Dalang kuwi ora ya ngudal-ngudal piwulang. Dalang kuwi ngudal piwulang. Dadi piwulang apik engko dicontoh piwulang sing elek aja nganti ditiru. Nah, kuwi lho rungokno kuwi. Padha karo Pak Ustad kae ngamale. Dadi ngelingno apik karo elek. Sebabnya nyapo dalang kok gawe blangkon. Blangkon, blang-bleng ra enek sing ngangkon kaya panjak mlebu ning pawon dhewe golek mangan. Uduk, salah. Nah, terus? Lah apa? Dalang sebabnya nyapo kok gawe blangkon. Sebabnya apa? Lelek gawe helm ki tukang ojek. Wis rekalan awakmu lek ngono kuwi. Rekalan nek ngono kuwi awakmu. Ya ora rekalan nyoto lho, Mas. Dalang nyapo kok nyengkelit keris. Nyengkelit keris sebabnya kuwi ya ngelingno awak dhewe sebagai masyarakat utawa adat Jawa tetep kudu nganggo kuwi keris. Kok piye keris? Ah, sebabnya nyapa dalang nyengkelit keris.
Ya kanggo pusakane no. Salah. Sebabe apa? Lah lek nyengkeli tarit berarti Pak Gito arep budal golek tebon. Waduh. Heeh. Coba saiki menghibur warga masyarakat ben dikancani karo Mbak Punjung. Ha. Coba ben ngadeg Mbak Punjung disepoti dhisik Mbak Punjung ben jo menang yo. Kaya apa? Wes iki Mbak Punjung pekarmane Mas Sempri apa pekarmane Mas Lentem? Lah nak cemplek milih sing ndi? Milih sing ndi? Umpama awakmu milih sinden ngene sinden sing piye? Kecilian iki. Sinden Punjung iki ngeleng niki kecilian niki kurang suspek. Sakmene kok iki proporsional lho. Cantik, body semplohai. Profesional apa? Lah jalukmu sing model piye? Nuwun sewu. Ini pripun Pak sak menten kecilian paringi sing pripun niki? Lah ya arep golek sing piye coba? Sampeyan saiki tak takoni Mas. Sampeyan nuwun sewu Mbak Punjung nggih. Sampeyan seorang wanita. Iya. Dadi ya seorang laki-laki. ngadeg nduk, ngadeg kancanana Mas Lentem. Seorang laki-laki. Heeh. Saiki tak takon Mas. Sampeyan apa sebabnya wong lanang ku demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati to. Salah. Ya nyawang pasuryane awak dhewe kesengsem saengga awak dhewe tresno, bukan jatuh cinta, bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria, Mas. Apa wae kok angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, dada, perut, bawah perut. Gah aku nek iki kudu diurus nek segi penggenaan iki. Berarti nyawang wajah niku nuwun sewu Mas. Niku ibaratkan kota-kota Magetan. Maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajahmu tuh kayak sapa tok ayu rambut. Berarti tidak hanya wajah tok, terus kedua apa mau? Dada itu ibaratkan kota-kota Surabaya. Maksudnya suka diraba tambah bahaya. Ya. Lah sing ketiga perut. Bawah perut kuwi ibaratkan kota Semarang. Apa kuwi? Semakin mendekati daerah yang terlarang. Lah bawah perut itu sing nganu kuwi Sidoarjo, Mas. Kok Sidoarjo? Niku sing terkenal lumpur lapindo. Maksudnya sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendo. Waduh. Kuwi nak wong wedok le. Nak wong lanang enek dhewe kaya Pak Minto ngene iki Gorontalo. Apa? Gurung diapa-apakne wis telo. Ya ora Pak Minto tok. Apa? Mbah Gito. Ora, kono isih kuat tok isih ngene jamune. Lah wong sambutan Mas karo ngene tok, Bro. Aku lek sing ngomong perkara dagelan apa patek tanggep. Lah pripun ta? Ya wong koclok kaya ndadakno. Lho ini ilmu lho, Pak. Ha cara kowe wedok kowe muni ngono ki tenan, tak syarat kowe. Tak keloni. Ben bisa terbukti. Sik Mas Dem tak urus. Nuwun sewu Pak Minto. Jenenge kok ngandakne dagelan koclok. Lho. Dagelan ki artine apa? Dagelan. Da kuwi dari. Gel kuwi gelem. Lan kuwi golek penghasilan dari saya ini penghasilan. Lek mbok tegesi kirata basa, dagelan ki cara pesemone ki ora mateng, ora entah. Berarti kemlampu. Kemlampu. Malah enak di rumah. Dadi ya ora waras ya ora gendeng. Loh, saya mulai dagelan kan enek kancane jak omong-omongan. Lah sampean dalang. Ngomong dhewe ket sore, sahur-sahur dhewe, guyu-guyu dhewe, nesu-nesu dhewe. Terus aku mbok anggap sampean iya luwih termasuk pedhot tak kelono Pak Purnomo sakniki apa piye? Wong ki lek terus wong pedhot, wong sing stres, wong sing ndak waras kuwi digawa nyandi. Ya digawa ning rumah sakit. Rumah sakit ngendi? Rumah sakit jiwa. Ngendi? Malang. Wis ping pira rono? Aku urung tahu kok. Urung tahu, Slendem. Awak dhewe ping pindho lho ning kono. Sopo ngomong? Gua kowe tok aku gak kok. Lah ping pindho mriko. Kowe ping pira? Pindho. Ya wis. Lho, rasakno dhewe lek sapa rono ki piye ngono. Maksudnya tilik lho, Pak. Oh, tilik. Lah sampean jajal napa pripun? Ndak. Ya ben enek lurah pakai serjo sapa rumah sakit jiwa. Kaya ngono dadi lurah barang lho, Pak sampean. Lah jenengan napa nate mriko? Hah? Kok ngertos?
Malang. Ngeterke wargane. Wah, mboten mlebu jenengan. Ndak mlebu aku. Masa ngeterke Aku mboten mlebu kuwatir kunangan dagelan dianggap aku wong stres. Endo, kok iso lunyu lho lambene, Pak. Ayo coba saiki nembang sing apik. Ditebakke neng podang kuning. Nah, jangkep sak bawane. Nggih. Wah, bareng tak sawang kok kene cemple karo Mbak Puncung kuwi. Piye, Mas? Masalah sing wedok kaya Betari, Komoratih. Sing lanang kaya Betari, Betara, Kala. Kalanjono. Betara kala mangklekmu. Jajal kowe, jajal. Memaku karo Mlaku. Tlemik. Ah, Mbak Dia, Dalem Mas Cemple. ngeterne mbae sontek ta? lambemu kene. Potonganmu ngono. Kene paribasan disawang teko ngarep wis ketok pasangan terasi lho. Heeh, serasi. Nah, Kowe madhep. Serasi. Wong lek modele nuwun sewu lho Pak Minto. Heeh. Lah wong cilik klambine ijo. Disawang kowe kok kaya kacang lanjaran lho. Tapi kan iki kecil-kecil cabai rawit, dia seperti mesin jahit. Timbangannya sampean, lemu, wih Lah, gunamu aku wis ketok titan. ora. Pokoke lek kaya pawakan tempe ya lah cilik. cilik. Iku ketoke pawakane wetenge rada mblenduk, Heeh. nganggone ijo kaya semangka bosok. Tapi ra apa-apa. Piye? Jare Pak Minto kan cilik. Nanti diperbesar ya. Nanti diperbesar Nek kan kaya bisa. aku umpama aku karo dia, cilik padha cilik ngene anak-anak somben lentir-lentir. Anak-anak apa? Anak-anak betul aku wae lho. Cilik padha cilik. Lah umpama penak lemu karo lemu duwe anak kaya bal dadi lek ngomong ngongkon le tukokno rokok tanduk deyel Ya, langsung ngono. tapi kan ringan kene. ringan piye Umpama lunga umroh apa ning ndi? Ning luar negeri numpak pesawat. Bayar tiket mung siji. Lah nyapa? Lah, Lah gak nek ngebot-ngeboti. Nek dilebokno koper kok. Lah sampean. Gak usah bayar Lah, tiket. aku mbok aku ki double 5 numpak pesawat tak ladeni tak bayar tetepan Mbadok kan nunut wong duwe gawe ngono. Wende iki awan-awan mekar nek 5 mara kabeh ngono no. cangkemmu ngomong apa Lah piye Pak? cangkemmu sing penak lelek ngomong le Guyon Pak. guyon ya guyon iki ndur pentas kok iso aku mbadok nunut wong duwe gawe cangkemmu lak ngomong diatur Guyon Pak. kowe ayo nesuwo Aku gak guyon ya guyon Mas iki panggung Jotos, pentas Mbak. pentas Mas Asale aku Jotos. kelingan. wani ye Jotos. ayo ngomong lah wani Gak kawan aku. Oh, jotos Mas. Ayo Mas. Kesuwen Bocah. Mas. Lah, Ora ndang-ndang. Rumang sama aku gak wani kok piye? Rumang sama aku gak wani. Awakmu nek wani karo aku. Kok Nek ora perlu awakmu dhewe. sik Mas Ngomong karo mbokmu sing bokonge gede sisih kae lho. Hop, tak omongi. Nyapa? Ning ndi lek nyandak tali goci iki sing dicandak iki ngangkat lha kowe kok malah ngangkat dhewe. Apa ngomong? Lho, kene tah. Lho, wetoke rumangsane awakmu wani. Yo Rumah alah. samu peh aku cilik lu gak wani karo awakmu. Mesakne lho ngene iki arepe dipegat bojone lho wong iki. Pegat piye to? Ayo, Bro. Lah piye to? Kok Ya, kaya ngapa? Nganggo bawa dhisik. Pak Minto? Nah, Delon Pak Minto. Wong kok iso enteng. Enteng. Ringan kok. Ringan ndek opo? bengi ndak ngene to Mas. Sale mambi mercontrok. Ora malah tor tor. iya, semerawut karo mercon. Lah nggih. Pak Minto sampai Saryawan iku mat. Gak omong belas. Iki malah genten aku sing sariawan jero tenan. Ya, kaya ngapa? Monggo Mbak, lagune Mbak. Kacu kuning. Podang kuning Mas. Yang kuning. Podang Lah kuning. yo podang iki Wis kacu. lemu mbadoke nunut ning tanggapan. Budek pisan. Padha kono ya no. Lah sampean ki ora mbadok tok lho sing nunut ki. Aku sak turuku barang wong aku tunawisma. Ora turu tok. Nyapa? Ngising barang ya nunut ning mahku nok. Isu-isu ki telepon bojoku. Isu-isu sik jam 5:30 to. Aku ki sik kelon-kelon to. Heeh, lah ngono ki ditelepon. Mas nang omah apa ora? Batinku ki lak arep ngeteri rezeki apa piye? Iya. Jebule nunut ngising. Oh alah. Lambene wong gila. WC nunut ngono jare arep bayari pesawat wong 15. Lho tapi kan yang pasar malam kudu munyer tok. Ya, kaya ngapa? Bawane diaturke. Monggo Mbak. Nadyan wujud temo. Sing kongkon awakmu bawa sapa? Lah sinten? Sinden sing takon bawa. Kowe kira ora? Gak Ble. Atuh nyoneh lho. Lah iki tenan aku Pak Ble. Ora nek sing ngongkon kok
Celandakan tangane padha. Kaya ngapa diawiti saka Mbak Punjung? Mangga. Nadyan wujud temong paksi ilate ngepang. Mbok kira kadal ngono apa piye? Allah. Halus manis termrak ati. Piye? Tekku piye suarane? Suarane ketok lempuk. Biasa. Titikane sinden iki anggere suarane empuk ki saka bokong. Angger bokonge bunder kuwi suarane mesti empuk. Lah iki yo mboten bunder tapi yo empuk. Lah mboke cemple niku mboten bunder blas. Suarane yo masalah. Mbakku biyen penyanyi ya, Tre. Penyanyi apa? Anu elektron. Tas munggahe penonton do sorak lho Mas, masamu. Mergo seneng ya Mas. Saking apik. Apik apa? Saking penampilane gemebyar. Kecemplung genjot lho, jungkel. Katon penak. Nggo nyenyek rasa ki pancen ya kudu kaya mengkene iki. Nggih, ngapunten niki kula nggih beto kanca pesinden. Pesinden, Pak. Nggih, Iki pamunggetanipun anak saking- wedok Mbak Proborini. Murep ora? Diam. Lambini. Sugeng dalu Pak De. Wilujeng dalu, Nduk. Nggih, ya ampun, masyarakat datar kados ngeten antusiasnya melihat pagelaran wayang kulit panjenengan. Ah, Sami iya. seneng seni, ngoten nggih Pak De, penikmat seni yang sangat luar biasa. Iya. Hangestreni sedekah bumi, Bumi, nggih. sedekah bumi. Sedekah bumi masyarakat datar. Ah. Sampeyan rene karo sapa, Nak? Kula Heeh. Kula nggih enten niki slendem, enten cemple, Ah. enten kembaran kula sing pasti. Apa melok to, Mbak? Duh, melok nandi-nandi kan selalu Berdua? sama saya berdua. Endi menungso? Kembar karo kaya sampean ngene iki. Kembar iya lho, aku sanggulan jarian kebayaan macah ayu padha lho Pak Enek Nika. bot saya. Lah niki kok mboten nganu, mboten ketingal. Endi? Lha biasane kan ngetutna aku. Teng wingi nggih sampean terus. Iya golek ana. Mboten enten nih. Ngendi lho, Mbak? Kowe ora Monggo kembarane Mbak Probo Ora dijak. minggah wonten panggung. Mboten Lah enten. ya mau ya dijak munggah ning endi bocah? Lah, Ya pun kula pun munggah to Pak Den iki wau kan biasane jenengan semerapi ambak to. Heeh. Biasane lek aku munggah mburiku ku mesti ana kembaran kula. Lah ya kok bengi iki ndak ketok ning endi? Ya ampun Tapi kok kan digolek, riase- kok dibantu. riase wajahe nggih kaya jenengan to. Ya, Sak iya. dedeke to. Iya. Kok jenenge kembar kok mbok dibantu digoleki. Anu Le, nganu celukno kembarane Mbak Probo Le. Si enom mau matane PC to. Rem. Hah? Mosok Mbak Probo iso nggawa batang. Nyapa to? Sampeyan golek sapa? Kembarane Mbak Probo, dulure. Aku kok aki. Lah kok samene gedhe nih kok digoleki ning Menika lho bumi. Pak De. Heeh. Kembaran kula ten pundi-pundi niku mesti kalih Ah iya. kula. Le sampean gawe kebayak ngono ketok le semu ketok le manis. Barang kembaramu ngangge bayak ngono terus ana aksesoris sing ngono kok kaya angklop nangka. Ampun ngoten lho Pak De. Long dandane niku nggih sami-sami kula sanggulan. Umume nek kembaran kuwi pindhone jambe siniger byak ngono kae. Lah iki ora ya jambe sinigar to, Mas? Jambe siniger apa? Lah sing siji kan jambe apik, Lah sing siji. jambe bosok. Kono aja kaya ngono aja lancang ya. Sia-sia lho. Wong padha-padha dandane kaya ngene kembar kelambi jarike sak sanggule wajahe barang Yo iki lho iso- cemple Omong terakhir. ono dalangi. Apa? Nek aku bintang tamu omong ono. Bintang tamu. Sik to, bintang tamu mau kan enek bannere, enek pamflete ning pinggir dalan. Perapatan nenek banner. Bintang- Pagelaran wayang kulit Kiminto Darsono. Mesti enek fotone Slentem, enek fotone Cemple, enek Fotoku. fotone Mbak Probo, enek fotone Pak Minto. Aku yo enek ngono lho. Neng ndi? Di Cagak telepon Hmm. cilik tapi
tulisane menerima sedot WC. ngono kaya umuk lebih Ngono kok le bunga. Tapi kan enek fotone. fotone Ya foto tapi kok nang nggone cilik-cilikan. Wilujeng dalu Mak Canggih. Nggih, wilujeng dalu. Bu. Alhamdulillah saged pepanggihan malih wonten ing dusun Datar Desa Putuk Rejo. Heeh. Loceret Kabupaten Nganjuk. Ya. Luar biasa antusias warga masyarakat mriki. Begitu aku metu langsung piye kabeh moro. njaluk foto Ora, kenalan ora. nyapa Pengen ngantemi aku. terus wajahmu saking dimotos senenge lho Mbak Saking masyarakat senenge. kene nuwun sewu lho Pak De Heeh. kula niku napa sih kok kowar-kowar lek niki kembaran kula ibarate tokoh pewayangan menika kula Sri Kandi menika Mustaka Weni Ndak Mustaka Raja. kuwi nek pewayangan pewayangan apa enek cerita liyane sing iso dibareng sinetron cara wong saiki aku bawang merah Bawang merah, bawang putih bawang putih Mas. walah kayunen Kuwi cara sinetron. Umpama film laga. film laga legenda legenda paling tidak ya paling gak kan aku Dayang Sumbi aku. Tumang wah apik nek iki setuju aku Sip. Pak, Tumang niku rol, Pak. lho rol aku penting lakon lho pemain lakon penting tanpa adanya tumang lakon Sangkuriang tidak akan terjadi tidak Nah. jalan Jadi harus berbangga. awak Sae iki, Pak berkesinambungan Sae. peran utama Umpamane peran omong-omongan karo Dayang Sumbi. umpamane ayo upama aku ya kamu Betul Dayang aku. Sumbi terus nyeluk tumang Tumang Aku nyaur iki. semaur Iya. Lah nyaur iki balik kono. umpama Tumang terus Aku nih. tumang semaur apik lho Mbak Wirung tau dicokot asu kok. kok nesuinya Apa enek lakon kok tapi kan peran penting malah kirik. justru ana kirike kirike kuwi apik sampean kok aja ngawur tapi enek kirike Lek ngantek ora nek kerike ora bakal dadi mergo apa? Kirek iki penting. Penting, Sing Pak. mangan tur-aturane juragan iki ya kirek-kirek kuwi. Pakde Sugito mboten ngersakaken kirik, Pak. Lah go apa lek kur kowe? Lah jare kirik apik rumangsaku. Paling gak iki ditimbali rene iki ngibur masyarakat datar nembang-nembang kono. nek aku mau wis joget Nun slendrone Mas Dar. Iki kanggo masyarakat kene apa jenenge sedekah bumi lho ya. bersih aja dusun. sampe aja ngisi-ngisini lho ya. Nganti iki nyuwun laras slendro mongko kembaramu ora iso nyuwara titenono. Nggih. Kaget-kaget. iso ora Mas Dar Gombes. Daryanto. Ya Daryanto. Ya toh. Nek kleru Dar Gombes. Sugeng dalu Copong mesti. pucung. Lah iya Pucung. aja copong Iki kok mesti kok mbreset cangkemmu iki lha apa sih, Hek? Sini aku wis ora pakai lah iki kembaran. aku iki pocong maksudnya pocong iki Copong. pangananku nek pocong. nek copong kuwi desa sebelah kono Copong iki sing iso miber ki lho. capung Oh, capung iki sing kemampul kae. kuwi apung Ngapung. Bodoh bodoh men to. ngapung niku desa Desa ndi? Plumpung ki sing ambune ra enak iki lho. apa Lecong. oh aduh Apa yene kok tekan dindi. Aduh men. lah ya Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti tak dongakno penontone panjang yuswa. amin Jajal kuwi kembarane Sora. Sapra. Ayo. Umpamaku iki Nembang copong. Weh. dumateng sedayanipun sampun nonton wayang ki mintolak dalu niki mugi-mugi sedaya kebak
ing berkah. Iso Iki lho sing rapenak ki nek kene iki ki mintolak Ki Minta ing ngono lho. Karepku mau ngono. Tapi bojonge pangananku to, Mas. Ya ampun. Aku sadurunge dilairno ning alam Marco Polo iki ayo. Marcopodo. Ayo Marcopodo. Marcopodo. Iso nembang kaya ngono ki, kaya kembaran. Yo iso to. Bapak Ibu. Iya. Nyiliti Sik, kok gak penak dirungokne kuwi lho kata-katamu kuwi lho. Kok ora penak piye to? Ora penak blas jenengmu. Bapak Ibu mah wis penak, bener. Nyiliti iku jenengku. Jeneng kok gak penak kuwi lho. Lah yo liti nek wedok iki diceluk nyi to. Oh iya. Jadi Nyiliti sapa? Ya nyiliti Pak kita. terus Asli saka Tuban. Gandes luwes merati. Kula niki gendakane Pak Sukit. Pak Sugito apa doyan karo dirimu? Jaman ya arep dirahapane jaman sering dolan ning guyangan iki bah ora tau mulih. Sik, awakmu kok iso ngarani Pak Sugito zaman sering dolan ning Aku ning kono kan bakulan maksude Mas. Bakul Ora apa kok kan? pikiranmu negatif ki lho. Mesti bakul apa? Bakul kroto. Kroto iya apa? Kroto ya pakan manuk. Manuk sapa? Ya manuke Pak De Sugito to. Maksudnya iki manuk-manuk ocehan, Oh, manuk duduk ocehan. manuk liya-liyane kok iso rumah. dadekke apa Mbak Proborini Sambel kemangi wah mawon. sambel kemangi yuk kaya apa sambel kemangi meet in Proborini karo nyiliti dados Enak jangan asem kesol. Ya ora dawa. Biasa saking kecute kesol. Oh iya, nak wong wedok biasa kan wis umume. Lah iki apa? Lah iki. Awakmu kan istimewa. Istimewa. Istimewa kuwi piye? Wanita Yen- istimewa piye? Ya nek ndoke to Mas. Padakne sego goreng. Sik to. iya Bokongmu iki lho piye? Nyapa? Bokong kok kotak. Iki mau budal yo kenceng lho Mas. Ya terus kok iso kaya ngene? Lah aku ngenteni lungguh ning pinggir genset akhirnya lebar separuh. Anu bokong kuwi elastis kok Mas. Bokong apa karet? Bokong oleh. Apa kuwi? SGI ya. SGI, SGI, Sekar Gadung Indonesia. Indonesia iki remenane piantun datar iki pokoke anggere wis SGI muni. Wah, langsung geger. Langsung seneng. Gekok geger. Apa nen MC wis Piye? ngatek kok ayu. Jangan salah kuwi jargone. Kuwi termasuk Jargone MC lho. Gombes iki pancen. Gembos. Gembos. Kuwi ciri khas. Ciri Harus khas. punya ciri khas sendiri. Tapi apa nopo ya iso nyanyi presiden-presiden. Sapa to? Sampean. Lho. Lah nek iki kabeh iki lah ya murid-muridku to. Lah murid-muridmu lho penak-penak le nembang le Urutane struktur organisasi SGI iki lho. Pak Minto, terus aku, heeh. Bu Srini. Kowe iki sebagai apa? Kudune kan Pak Minto. Entok Bu Srini. lagi dirimu paling gak. Ora iso. Lah piye to? Kudu aku sik. Nek bar Pak Minto Bu Srini. Heeh. Dadet duwe adik neh. oh dadi urutane aku Kula awakmu Liti. nembe Bu Srini. oh termasuk mbok nom awakmu Nggih to Pak, lha nek aku kan gak resiko to. Kok iso gak resiko? Aku kan wis steril to. Modelmu kaya kucing. Ora nganggo tok. Ayang-ayang. Iya. Alhamdulillah dados nganu sing nom nggih seneng, sing nyepuh nggih remet. Jajal jaringan kuwi nyiliti iki lek ayang-ayang ki piye coba Lho, ref iki senengane piantun ngene. Duh, tek kudawa, tek mudawa. Ki apa to ya? Masalah. Soale rambutan. Masalah. Tak sawang-sawang kok kaduan kok malah kaya pentol beranak. Iki opo? Oh, ya iki. Kok kedadian saka Tak sawang kaya ngene iki besok bakale ana desa Puthuk Rejo. sik to. Iki puthukane mung siji. Kok iso dadi rejo iki? Lho, ora ngerti. Iki kan peta buta. Peta buta, Mas. Oh iki berarti peta. Lho piye to iki sering Maksudnya peta buta maksudmu apa? iki sing sering
silih karo Pak Camat, Pak Sukirno. Blobek kae Nek Pak Sukirno tersesat ning Nganjuk, mesti nyilih iki, Mas. Kok iso kok iso? Iki. Oh iya iya. Sebelah kene iki. Kene iki apa? Padang-padang iki. Padang. Alun-alun Nganjuk iki. Iki Iki apa? Rene iki. Rene. Iki akeh anu gede-gede iki apa? Ya, Ngerti? Iki terminal Anjuk Ladang. Nganjuk iki. Ajo ladang. Rada rowene. Nah, Terus iki pas iki. Lah peteng-petengan iki apa iki? Remang-remang gitu. Remang-remang. Kuwi guyangan to nek iki. Rodok Tung tak tong. rodok teles kuwi mau. Sik, ditata. Sutradarane sapa disiarke dhisik? Piye iki? Dapukane apa? Siap. Selamat malam. Selamat menyaksikan. Apa Mas? Apa Mas? Apa? Apa? Jajal mercon aku. Piye piye? Urung wayahe to. Urung. Selamat malam. Selamat berjumpa bersama pagelaran Lodrok Sekar Gadung Indonesia yang dipimpin oleh Ki Minto Darsono. Pada malam kali ini akan membawakan cerita Sarep Tambah Oso. Adapun pemeran Sarep Tambah Oso dipekerjakan saudara. Sik, Iya Pak, dikerjakan. dilakukan nyok. Lah nggih diperankan. Diperankan. Kerjakan yo tukang ae iki nek siarne. Siaro sing belajar ning Mas Gumbes yo. Diperankan. Iki ditonton Pak Yat bareng. Iya Roro. Sarep Tambah Oso diperankan saudara Selendem Tombel. Tak biasa. Adapun Londo dipekerjakan oleh Diperankan cangkemmu bolak-balik dipekerjakan. Lah iya. Tak tau nyoni pisan Mbok kono. paceti Kon peduli. sadar sing bener. Kene seniman akeh ya wong Nganjuk senengane lodrok, Iya, iya, Kon Bu. suwe tak pongor lho ya, Ya Hek. go Oh, sabar. iso ilo. Ya Cek, Cek, sabar Cek, Cek. Allah maksud Nganjuk iki lodrok sak pirang-pirang. Cek contoh ya, Bu. Enek dagelan jenenge Yatimo. Ya temen ya. Ya temen iki. Keliru. Sak wulan ku prei terus, Mas. Full. Londo diperankan oleh saya sendiri. Sapa jenenge? Cak Cempli. Mboke Sarip diperankan oleh Ning Probo Rini. Adapun penjaga genset Siapa? ngateko. Nyi Liti. Mas. Kok ora metu ning panggung nek genset tok. Pengen metu ning panggung. Ya apa ngono golekno anu Tenan pengen metu. dapukan ya. Macan diperankan oleh Nyi Liti. Macan ngerauk raimu ya, Hek. Ya kok, Kok iso? Ya nek kono aku ya Saibi. Pak Idi Lah apa? Pak Idi. Heeh. Pak Idi war Pak Idi. Aku Sarip ae Sarip. Sik. Jaluk Kok dak iki. dapuke Pak Idi kek mutung kok. Wis ngene. Piye? Apa ngene? Awakmu Sarep. Pak Idi sapa to, Pak? Pak Idi sapa? Lah awakmu ki lho, kok dadi Pak Idi kek mutung. Berarti awakmu pengen dadi Sarep. Aku Sarep yo dandane lanang. Rol aku rol. Aku tak dadi londo. Dadi londone sak Koncoan. koncoan. Mbok Sarip ning Probolinggo. Selamat menyaksikan Lodrok Sekar Gadung. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa? Para pelayan. Lah adegan siji apa? Urung diomongne. Sing mlayu-mlayu ki Sarip. Sarep. Lah iki kula Sarip. Lah niku Sarep kok. Sarip, Pak. Dadi Sarep niku. Nek mlayu mbok sing ngapik tak contoh mlayu mbok ya lagak. Lah sing nek kon mlayu kok wong kobongan. Iki karo wedi to, Mas. Sing mibawani. Sing mibawani Sarip percayane awakmu ki Sarep. Rada dicincing ki, rada dicincing. Ojo ki. cincing. Nah, Kurang dalah. keduren Ya ben kita anu Saripe to, Mas. Yo, cekok. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Ana apa? Bar ndondol pemean nang.
lodo. Wis nguber-nguber aku. Kurang keren suaranya kurang gede. Jancok londo ngono lho. Awakmu malah kekerengen. Kurang gede. Kurang gede. Anjene kok. Kowe iki warok apa? Ento. Iki sarep. Sarep. Lah jare kurang gede. Londo keparat bajingan. Londo keberat. Ya jingat kan londo. Wis nguber-nguberan ning sarip. Ora ngerti sarip iki jagoane. Ndi etan apa kulon? Lor kali. Etan kali. Londo. Yen wani musuh sarip. Iki lho musuhmu. Mbok. Diuber-uber karo Bang Tidil. Londorip. Sorry Pak, aku utangku akeh aku melu Bang Mekar iku diuber-uber. Aku diuber-uber londo, Mbok. Awakmu diuber-uber londo. Iya, Mbok. Gak usah kuwatir nek sik ana mbokmu, awakmu sik aman. Iya, Mbok, tulungan aku, Mbok. Awakmu cek gak diuber-uber londo. Mlebu, Mbok. Aku mlebu, Mbok. Mlebu. Tak mlebu sik, Mbok. Matane. Mlebu nang jero kono lho, ndelik singitan. Lah rumah aku mlebu ning jero kono. Mlebu rono. Ning kono, Mbok. Ning kono. Aku tak ndelik sik, Mbok. Tulungan ya, Mbok. Iya. Apa benar ini rumah Sarip? Nggih leres niki Pak, daleme Sarip. Lah kula mboke Sarip wonten napa? Oh, iya Mbok nih Sarip. Ya sini mboknya Sarip. Nggih. Selembel-lembel dulu Pak. Londone bar mendem. Wes Londo kuwi ya sing saya Londo. Sampeyan rene ana perlu apa, Pak? saya ada keperluan ambil Sarip. Hari ini harus ketemu sama Sarip. Di mana Sarip keberadaannya? Kula mboten semerap Sarip ten pundi mboten semerap. Sik Mbak, sik. Mas. Luwe Mas. Lek delok mbone ngisor. Lah mari pelawayan aku luwe. Lah kok iso mangani jajan Mangan. Aku ora ketok nyambok kowe ngerti aku lho. Oh iya. Mboten semerap kula Sarip ten pundi, Pak? Iki pinter-pinter. Kamu pinter pasti mboten bohong. mantuk. Kalau kamu tidak mendudukan Sarip di mana, akan Kami hajar, tapi kalau kamu menunjukkan di mana keberadaan Sarip, ini ada uang. Loh, Kamu akan ya saya kamu- kasih bonus. Ya napa Pak kula lek mboten dudohi Sarip? Kula Kamu akan kami hajar. Kami hajar, kalau mendudukan Sarip, akan kami kasih uang. Bosok kok menduduhkan gitu. Kalau tidak Menunjukkan. pukul. Menduduhkan. lek diduduhi aku dikeki bonus. Bonus. Lek gak diduduhi aku dipateni. Akan kami paten. Kowe aja kira nek didudui londo, tak dudui dhewe ae. Kasih tahu, Pak. Diwenehi ngerti. Dikasih Beri tahu. tahu Pak. Dudoi. Didudon. Walah Pak, sampean niku teko-teko rene enggak? Disanteni sing kewentel bae. Gurih. Ini apa? Kowe ini jero. Walah Pak, orang sepisan naik kok. Gimana kamu Ya, mau aku melawan takut, kami? Pak. Kamu berani sama Kamu- Belanda? kamu kasih Boten, tahu, boten, kita Pak, kasih boten, saja boten, bonus. boten. Berarti kula lek duduhi dikeki bonus. Bonus banyak nanti dari kita. Lah niku Sarip. Kurang ajar Sarip kamu. Ini kamu. Rep. Sarip. Kok menengahnya apa we? Kok menengahnya apa? Kowe ora nyawang to? Nyapa? Aku iki reca pentung lho. Kamu jadi Sarip. Apa ya enek mboke kok iso disogok? Oh, ini Sarip dia ternyata. Ayo kita hajar, kita bunuh. Kamu berani sama Londo. Kamu akan kami hajar. Kamu berani kan? Selamat seru kamu mandi be. Kowe bangsa Londri. Kira kumbang. Londro.
Sorry. Lah aku bendino nyuci lho paring. Anjen arek loro iki kan kumbahan. Hei, Laundry matane. wes mbok apa nih mbok? Heh? Kamu berani sama Londo? Mbokmu sudah berada di pihak kita. Kita akan tangkap Sarip, oke? Urane ya Rep, urip sepisan kok ya disenengno. Ajar. Ayo kita hajar. Kamu berani? Mati ora kowe. Iya. Yo, ya, yo, ya. Yo, yo. Ya, yo, yo, yo. Yo, ya, yo. Ya, modar kowe Sarip. Ya, ya. Uhud. Ya, yo, yo. Modar kowe Sarip. Ya, terus Sarip. Yo, Pak, Pak, lek mendem ning isor, Pak. Nek aku wis mari pangkat jrok. wis to lek ngajar. Bapak, Ampun. obat Anda habis ya, Bapak? Minum Proklin. Proklin opo? Kok kene perange ora kok bengok-bengok arepe dhewe iki lho. Kok niku ya ngono lah apa mbokmu kok mbok antemi ya? Lah mbokku apa ya enek disogok karo londo oleh Sarip kudu wani. Mboke kudu mbelani. Paling Mbok kaya. belani aku. Ya. perang barek londo mati. Hei, do. Aku pura-pura mati. Kalau tidak dengan cara gini dia tidak akan mati. Sarip sudah menjadi bangkai. Sik, ceritane Sarip kuwi nak krungu suarane mboke apa ora ya tangi to. Urung dilumpati kok. Nek mbokmu sik ana nak enggak usah kuwatir nak krungu swaraku terus tak kei petung langkah tak langkai nggo nawakmu kon iso tangi nak. Sarip. Ping 7. Mboke Sarip. Lek dilangkai iso tangi aku engko ya langkano ben tangi. Iki lakon Sarip lho. Sarip lho Pak, iki Sarip. Tangi urip maneh Pak Dik, urip. Ora tegese aku ya nunut kok langkano. Ate urip niki. Kaya melok bareng apa? Saksine wong sakmene kae ya urip ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neng dhuwur rada suwe. Nah. Kurang piro, Ndo? Kurang siji, Mbok. 7 langkah. 7. Sarip. Mbok Sarip, aku tak mlumah diluke kaya kuwi mau ya. Oh sik. Gini melok lho Pak Minto. Jim. Tangi tenan kok. Sing tangi gak wong. Sarip. Aku mau dadi Sarip. Lah ngapa? Nyapa? Lah malah ora tangi, malah sing ngisor sing tangi lho, Pak. Lah apa enek lho mboke nglangkai, bah. Mbok sesuk dicukur to. Nyapa? Mbok lawa tok. Mbok kira gua. Wis kurang ajar. Lah apa mosok yo ning dhuwur raiku pas lho. Besok. Kuwi ngono. Ha iku dipangkas rambut. Ya gak ngono. Kuwi simbol bahwasannya iku mboke Sarip iku koyo nggambui. Nah, donga sing mustajabah iki dongane wong tuwa wadon. Iso lho pikiranmu. Nyapa? Rumbuk tenan. Iki nek ora karo gunting taman ra iso lho iki. Pancen nuwun sewu lho Pak. Kuwi rumasane rumput lapangan ya. Ya sepurane pancen aku Ngapun, gak katokan. Terus perange ndi iki lek bedil-bedilan? Niki Lah niki mau sampun. Mosok mek pisan. Benceng meleh nek. Besok ae Pak, nek Pak. Mati yo. Mati nek Pak. Lah dalah. Ayo Pit. Tanggung jawab. Ayo Pit, nganu langkaono Pit. Pit, lah no pit. Pipit. Pipit. Iki lho Pit. Lho ya mboke Sarip. Aku wis urip ae lah rasa mati. Mlumah. Mati. Kegeden lho Pak. Ora, pokoke kudu mati dhisik. Kocape iki pengasuhmu lho. Lek wis ping pindho mboke Sarip ora mandi digolekke mbok sambung. Nah, Ya ono. Nah, Sik to, sutradarane iki lho sapa to? Mosok yo Sarip kok duwe mbok sambung Pak. Awakmu ora ngerti.
biyen iki mboke Sarip didemeni londo mati akhire iki. Nah. Awakmu ora ngerti lodrok gaya baru. Yo, mboke Sarip sambung nglumpati. Saripe bentangi neh. Yo, ping 7. Lah karo pas ideken pas ndase, Mbak. Rada cincing. Tak cincing sithik. Nah. Masalah. Lah iki lho. Ayo. Ayo. Celuk sik Sarip. Lek mati ki menang ora kena tengah-tengin. Sarip. Urip yo nak ya. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. 6. Itu. Piye? Apa? Nyapa. Gebres. Mambu jajan pasar. Kok iso ya? Piye? Wis Mau wis tak Gak jaluk. seprojone, Mas. gak jaluk ditembak londone. Ora. Tor. Kapok, Mas. Lah ning mripat kok Nah, Ana Sarip kok. dadoske tembange lali janjine. Langsung dados Mbak Imas, coba Mbak Mita karo Mbak Diah uga Mbak Hani. Langsung dados yo. Katur Bapak Asban ingkang wonten Gunung Kidul. Bapak Samidi kawat dusan Plosok Klaten Wilujeng Dalu. Katur Bapak Sigit Batu Retno Wonogiri. Mas Kupral Ponorogo.
lali janjine.